matanya berlinang Mas intanya terkena. Para pamaos -pama, wilujeng enjing Sugeng rawuh ing sandiwara radio kita Dino meniko Ing dinten meniko kita badai nyatia sawijining Sawi cerita ingkang ngemu piwulang Kati sesat perjuangan g zaman kolonial mengguling panjenengan sampun makaryya kangge gayyo kamar di kaning pangalih sanayan mewayaning pepeteng isih ngeliputi saderingipun kula badtikngetinggal lagi para paraga ingkang badtik nda gelakan cerita meika lautia berartigadadahi peran ontosoro wanita tangguh ibu Kang sanuh san hulandi Darpeska Minongko Magda Petrus Tiang Wadon Belanda ingkang kebak rasa penasaran lan elas ace Alwan Zakka keparingen peran Herman Melema satunggalin wong lendo ingkang nggawa pangaruh gedhe tumrap keluargane Meta Putri dados analis Melema. Putri Ayu kang tetep nemui nasib kang dudu karepe. Wijanto minggah panggung Minangka Maurit, Melema Putra ingkang bingung ing antarane rong dunya Luthfi Haniwi lantarané perang jagsa Blanda simbol penguasa ing jaman iku lawan Tazaka, uki malah kake wong londo kanthi kepentingan kang gumantung Luthfi Haniwi uki anggenipun dados repot Cerita Lume beting bab anyar Tanah India Walondo, Tanah leluhurku, wiskenal tembung siji modern. tangan sing meluncurke impenku, menyang beland donya liyane Eropa. Sugeng rawuh kemajuan sugeng seneng seneng atas, kabeh sing anyar, panemuan teknologi anyar sing nyiptake jarak lelungan. Untung banget umure midke ana ing kono. kalalah pucuk-pucuk lan pemikiran Eropa ganti gawe minke lali marang kasunyataan yen minke iku pribumi sekolah ing HBS bangsa sing ana ing Sangisore Walanda lan Indonesia dadi negara luhuri dewe sing ora kabeh saka Eropa hei tangi minke dasar tukang turu ayo lungo mlaku-mlaku kowe repat mulo sehat delengen wong-wong kumpul ing dalan nyapo ono apa apa kewelale yen penobatane ratu ono <tuh> <tuh> lan kancane sing jenenge Surof noleng penobatan ratu Kanti kameramen sing ono masyarakat ngerayake kanthi seneng kalebu uga minke sing melaku mlaku karo kancane Surof Analist Melema. Apa ki? Pancen irung belang lokal payah. Kue gadis Indo ana ing Wonokromo. Terus opo urusan Nah, iki sing tak Aku kenal karo Kakak Robert Elema. Awak dhewe suporter tim sepak si bola sing padha. Yen kowe kesengsem karo Analist, enopo orane diwihi? Mas Yosa Ayu Mawar. nanging ora darah murni selera ku mung belondo murni 100% Eropa mereka narusake perjalanan sembari omong-omongan ganti guyonan nganti tekan omai Robert Melema wis mlebu Omahe Robet Melema, Robet Melema ngajak lungguh lan nyugui minuman. Ganjur padha omong-omongan tim sepak bola. Nanging ora karo Minke sing linggoh rada adoh saka wong loro. Amarga Robet Melema rumangsa ora padha karo Minke. Analis Melema mudhun saka tangga lan nyopo tamu-tamu kakake. lan ngenalake awake dhewe analis ngobrol karo Minke. Ngopo karo pribumi? Ibuku pribumi, Jawa. bangga dibanggakne analis? Aku kenyataan kenyataane. Ana masalah, tamumu saiki tamuku. Ayo mlebu Minke. Wong-wong kene nyebut aku Antasoro. mergo aku Angel nyebut Peterson. Kue iso nyebut aku nyai. Tapi nek kue ora nyaman nyebut aku nyai, kue iso nyebut aku mama. Kaya analis nyebut aku. An, layani tamu kita sing apik ya. Mama isih akeh gawean nang kantor. Inggih, Ma. Kue kaget ndelok Mama ngadeg tegak kaya wong Eropa. Saat <tuh> tenang <tuh> nih aku wis kaget ke rumah ini ngopo? tanpo tanding Kowe ngomong aku ayu Mama! deweke ngomong aku ayu tanpo tanding An Kowe pancen ayu deweke ora salah ngomong uno Mama uga sering ngomong uno Saat ngobrol suwi Minke lan analis melaku-melaku metu Terus lunga menyang sawah sawah kui duike keluargane lan dikelola karo petani-petani merdeka tanpa tekanan. sawise kui wong-wong mau bali meneh menyang omah. Senajan kapinteranmu, ketoke eh, kowe ora mung seneng karo sejarah. Hmm, maaf, aku Kowe seneng opo? Aku uga tertarik karo manajemen perusahaan. Nanging nganti saiki aku isih nyoba. Bisnis opo to? abel saka kelas 2 du dhuwur wong kang mangan saka keringete dhewe Matur sing menehi izin mrene iki Kanggo Eropa karo wong Eropa bisa basa Walanda banjur dadi Eropa Ora sampeyan isin minkah Wong Eropa padha karo pribumi Meneng wae kono mlebu gawe izin keluarga mu Herman Melema mlebu banjur disusul Robert Melema. Banjur padha nerusake dhahar lan langsung mulih. Sesuke minke nindakake kegiatan kaya biasani sekolah HBS. Dina iki kita bakal ngrembuk pitakonan sak sakabanjurre apa sing kedadean ing tahunun 19 1960 Mingga, Mingkah pi menurutmu? Nyai Wono kromo. Minke terus mikir kedadian ing Wonokromo amarga minke nampa layang saka Nyai Antasoroh sing jaluk minke bali menyang Wonokromo nalika dheweke mikir babagan isi surat saka Nyai minke ketemu wong lan wong kasebut ngandani yen katresnan iku ayu lan mung tantangan minke akhiri gawe keputusan lan bali menyang Wonokromo analis ning kamar Kok digole wong-wong ya, Mas? Nalika dheweke mlebu ing kamar analis wis nyiapke kamar khusus kanggo minke slanu. Sakwise iku padha ngomong maneh, analis ngandhani babagan keluargane. Babakan rasa seneng ibune nalika umur 14 tahun kanggo pisanan. sing dituku 25 golden dening pai master nanging ora dadi bojone sing sah lan rasa seneng ibune ilang nalika Maurit Mat Melema putrane Melema sing sah Pak Melema Ibu Bu Amelia Palu sakwise pengecut ninggalake sampean sampean kudu kerja keras kanggo dukung kula nanging master nudo ibu ngapusi sampean Deweke bisa menyang pengadilan yang deweke pingin pegatan. Kok kudu ibu, kuwe sing nuduh aku selingkuh. Yen aku ngacukake kasus. Ibu bakal kelangan hak marang perusahaan susu ikono. Pak sah tetep bujoe ibku, nanging ana wong wadon asli sing dadi judo tanpa nikah. Sawise analis nyeritake kabeh, ibune ngelikake analis supaya nikah karo pilihane dhewe, supaya ora ana loh kasangsaran sing tumibo. Nalika Bengirawo minke didatangi polisi kanggo ditangkep. Minke salah apa, Ma? Didongani wae dhewekean. Sing laporke menyang polisi yaiku Robet melema. Amarga dheweke ora seneng karo pribumi. Sawise iku Minke mulih menyang omahe bapake kanggo acara pelantikan dadi bupati. Minke banjur dadi juru basa asing, nanging sadurunge iku bapake nesu marang dheweke amarga Minke sinau ing HPS. Nanging nalika mulih malah luwih kenal karo wanita Eropa. Kowe aja nganti lali karo tanah kelairanmu dhewe. Ibu nyuruh menyekolah ing kono supaya ngerti apa sing durung kok ngerteni saka pribumi. Inggih, Bu. Nyuwun ngapunten. Aku bakal sinau lan njabat dadi bupati. Wong siji pesen Ibu, tanggung jawab, aja dadi wong pengecut. Inggih, Bu. Nalika prosesi pelantikan bupati diwiwiti Analis ana ing sisih liya mikir apa Minke ora apa-apa, sakwise acara pelantikan Bapak lan Minke muleh menyang Omahe. Analis, sakwise iku ana wong bayaran sang dikongkon mateni Minke miturut carpe robet. Minke banjur bali menyang sekolah lan njogo jarak karo wong Eropa kanggo sementara. Dadi ana murid max tulenara ing kelas iki. Apik. ngu bumi utawa duduk butuh ukuran tulisan dan pikiran sing api iku sing wigati amarga ku bisa kita isttinaoni Ana kategangan cili antarane murid Eropa lan pribumi ing kelas ing sisihlia analis die loro lan dokter ora bisa nyambung deweke sebab larane analis ora mung loro fisik nanging uga batin amarga trauma sing kebab. Dokter ngomong mung mingki sing bisa nyembuhke lorone analis. Bapaké analis dipateni ing omah bordil lan robet melayu saka omah pelacur banjur. Ana kabar sumebar menawa Melema mati keracunan ing omah pelacur. Ora mung kuwi, ing koran uga ana jeneng mingki sing ditulis minangka anak bupati melu kasus pembunuhan Melema. Kita ngalami cobaan sing luweh abotan. Mas, apa kowe arep ninggalake aku karo ibuku? Sak durunge srengenge surup, aku bakal tetep nang kene. An, aku bakal jupet sekolah kanggo ngpelani kowe lan ibumu. Deweke nyoba nglompokake kesaksian ing pengadilan. Ah, Cong. Kowe dituduh mateni Herman Milema. Racun iki duwemmu. Mumpuni ae taun duwe hubungan langsung karo Acong. Ah, aku mung ketemu karo Takihane saben wulan. atas jeneng Herman lan Robert Melema. Aku nduwe buktine. Raden Mas Mingke, sopo sejati panjenengan nengke Aku mau tamu tuan. Tamu. Eh kamar ngendi panjenengan turu? Karo sopo nona turu. Kepriye nyai bisa ngelilani kelakuan ora pantas antarane tamu lan anake nyai. Tuan hakim sing kinurmatan, yen wis membongkar urusan rumah tanggaku mulo aku kudu ngomong ayantosara sampun nyarius ganti sak nyatane menopo perbudakan antaraning aku karo melema nanging ora ana perbudakan ing tresnane minke lan anelis nanging wong Eropa luwih dhuwur derajate dinimbang wong pribumi aku wong pribumi aku sing ngatur keuangan Panjenangan klebu wong sing melu ing pembunuhan mi Keadilan terus lumaku nanging isih durung bisa nemokake bukti sing cetok. Iku Ibu Minky banjur nulis surat. Ora ana sing bisa ngrampungne masalahmu, Cah Bagus. Becik Allah wong gumantung marang carane ngrampungake masalah kasebut. Sidang isih lumaku lan tetep golek bukti sing luwih kuat. Sawise sawetara wektu, bukti lan saksi sing kuat ditemokake. Kuputusake Nyai Antasoroh lan liyane bebas saka tuduhan. Akhire pengadilan rampung lan Mincep bisa nerusake sekolah maneh. Nanging dheweke banjur dikeluarke saka sekolah kanthi izin saka bapake. Minke banjur bali menyang omahe Nyai Antosorah lan ngandharake niate kanggo melamar analis. Ora ketuwe sekolah mutusake orang luwarke minke. Sawise sulan minke negesi janjine lan nikah karo analis.